Kamadaryo. Wonten dawuh nggih. Dereng antos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya. Nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra. Tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan. Purbawasa wonten asta paduka anak Prabu Ngestina bapan lenggah prayogi. Kula nengestaken dawuh Isana. Aja kinara ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Yen pancen jero kuwi nayakaning raja saka ngendi? Negaramu lan sapa sesembahmu? Dene pangkatmu apa? Kowe wani munggah datru ya negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan Kisana. Nun amit pasang Kalimantabit tinebina ing ladeni dumawaing tawang-tuwang. Sinuwun. Nun saderengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro. Ya iki ingkang winastan Praja Ngastina. Menawi ngaten paduka ingkang lenggah dampar ke Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana. Pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana. Walah dalah. Wah, menawi ngaten tentrem raosing manah kula. Mergi kula menika sampun kekalangan malaya. Bebasan jagat menika tepung gelang. Kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngastina. Dinten sak mangke sareng kula tambuh. Dateng sangganing para kawula, kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing menastan negari Ngastina. Tanpa sarunting manah, tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila. Menawi wonten lepatipun ingkang abdi, kula nyuwun samudra pangaksami. Ora dadi ngopo, sira kuwi sapa? Menawi paduka dangu kalian kula, kula menika apangkat patih. Wontene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing Praja Puser Bumi. Mapan ana ing Praja Puser Bumi kasinggihan mekaten sira patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala niki kasinggihan mekaten sinuwun. Patih Naga Pertala sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa? Niki namung saderengipun kula munjuk aturing ing kathah-kathah keparenga paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula. Ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayaning kasantosan. Dhumateng pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Walah dalah menika to. Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalukengrat ning nuwun sewu kondange ala. Lha nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa. Mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala. Apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala. Mula kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk rekina Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawuh sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih. Nyuwun mriksa babagan ayaka negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine? Mangkir biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dhateng umandhangipun negari Ngastina, dhateng negari Puser Bumi. Lha nyuwun mampunten. Nadyan jengandika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Derajat pangkate negeming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abala raja. Ning nyuwun pangapunten. Ngumandhangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandhangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata sakening para kawula sami mestani Prabu Duryudana menika arpa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sondo langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil.
panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasarin duwe patih sing kondang kawenang-menang. Namanipun patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna? Wonten dawa nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala, kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna? Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wadah. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita dadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ing manjing dados cantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen ulang aku iki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya iki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dada, gleleng, pacake, gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak-dadak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Nek apa mikir kepengin dadi wong apik ya apik ya tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek ya. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumansaku kok werna-werna lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ingin sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tunggak angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negaring Kuserbumi, Nyakrawati Mbau Dendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ning Ngastina. Lah, gandeng sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Sinuhun Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lan kuwi tak kandhani, biyen sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutuk gone ngasta bahwa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan binanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dining dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Merga saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina, wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowano ning negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabu Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sewijining pawongan ing wis nampa wahyuning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Mekaten menggah pengendalipun Sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun, sowan kula menika Bloko Suta blakutang terus terang. Kula matur jatuh sapa paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Ngastina keparenga sak mangke kula aturi mandhap saking dampar Ngastina. Tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula sanata Prabu Duryudana.
Pura wayah pura jagat Naga Pertala wonten dawuh menika sinten teko aja meneng wonten ngajengan kula ditepungake wayan kaya durung tau anuh karo aku Nalindra Ngawangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kuwi pangkatku senopati. Oh iya oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk krana kula menika ngertos miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika boten rombongan Kurawa panjenengan menika sanes rombongan Kurawa sanes rombongan Ngastina nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan tuwin derajat pangkat saking noting Ngastina Prabu Duryudana tumuli panjenengan sumpah prasetyo badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak kurawanipun. Wah sinuwun menapa mboten lepat prasetyo ing mekaten menika menapa mboten lepat awit Sang Prabu Rengganisura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo donya ing sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ing sinuwun Prabu Karna Basusena iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi delangap-delangap ndruwili kaya grojogan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengsering Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengsering Kyai Prabu Duryudana. Alah. Wah, mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwadasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane nenging gabul kulite, rasa kokian gunem tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi kula badhe jajah kasekanipun Prabu Karna. Wah. Bathara ya jagat pangestu ngora bawan wonten dawuh nggih teko wonten lampah ing kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Rengganisura ing negari Puser Bumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi Kakang Dirna piwane-wane ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes Dipati. Sampeyan pun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Rengganisura ing Puser Bumi menika miturut kula namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Rengganisura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puser Bumi ateges dampar menika anggenipun kendhang ludira dumugi Puser Bumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puser Bumi selagine patihe wae kendele mboten umum anak Prabu Karna ing Ngawangga senopati pengpengan negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna menika mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku
Lha nuwun sewu lho Dik Pati. Wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Sok ngungalake dhata sok gleleng. Niku wong nek sing ora ngerti kekuatane liyan ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning mung wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Bertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangutiteni. Patih Naga Bertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puser bumi bedah anak Prabu Duryudana saged lenggah dampar negaring puser bumi tegesipun negaring Ngastina menika saya wiyar jajanipun menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bobotono. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiang kengkirangan dados tiang kecekapan. Oh inggih. Waton kersa molak malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wih, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhal no para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagian rumanti. Siaganing ayudha. Nonton ngestaken dawuh. Yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridaning Prabu Renggani Sura mangcawiske ditian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudha kaliyan Prabu Renggani Sura nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasih lan bondono wonten dawuh nggih menawi wonten nakalipun sata kula ingkang kedah nenggalangi yen ana akale kula pasrahke bapa menawi bondono oh nggih ngestaken dawuh Karto Warmo wonten timbalan ing dawuh Budhal nukang bodoh sebeng sun kundur ngedatun klonok nun nyun pamit madhal pasilan sing hati-hati aja kaya bucah cilik Dimas Karna Warmo purno gantining pananggilan satu-satu kundur ngedatun jeluk sangking dampar kena kedapit gambaran gading kaderaken sanggaring pelomban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil upacara ning keprabun kawis dengan saking Mandrowo tindaknya Sri Nararata katon ubayaning margo Naga Kertala, wonten timbalan ing adhau menapa Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Renggani Sura. Mula diake matur purwa madya lan musanani samendang aja ngantun ingkang karembit. Nggonmu tak utus waya mlebu ana ing kedhaton Negara Ngastina. Sinuwun sesembahan kula. Menapa ing sampun maduka ngendikaken sampun aturaken dhateng ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Malah jumbuh kalian menapa ing sampun padutuk dawuhaken kedah dipun angkah dumadosing pasulayan amargi sampun dados niatipun Gusti kula Prabu Renggani Sura anggenipun badhe ambedah negari Ngastina ya pancen bener kaya mengkono sabanjure piye nyatanipun kasembadan anggen kula njontrot dhateng kamurkanipun tiang-tiang Ngastina Nalindring Awangga Sang Adipati Basukarna ingkang mepalangi dhateng pikajenganipun ingkang Abdi Punaga Pertala. Wekasan sak mangke kula tantang medal jawi borong anggen paduka badhe ngrenah dhateng perkawis menika diwaji ora sah dadawedi. Pancen dadi niatku nedya njejegake marang kahanan Negara Ngastina ingkang saknyatane wis kleru. Prabu Duryudana nggone cukeng ngukui Negara Ngastina ora gelem balekake marang para Pandhawa. Nadyan aku durung tau tepung karo para Pandhawa nanging niating atiku wong bakal jejeke barang sing bingkong benerke barang sing luput. Yen Prabu Duryudana saandane ngukui Negara Ngastina rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Kepareng Paduka, kowe tak tuting dadi cucuke ngajurit. Adep ana para sata Kurawaja nganti kowe nguji ring jurit. Luwung becik tekaning pati yen ora iso bedah Negara Ngastina. Prastawa dawuh Paduka nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Naga Kertala.
Panjen wis diajangi jembar karo wong kusur bumi. Ketitik Wadyabala katon wis samapta ing gati sawigaing diri. Ora pangliki patih naga pertala, ya panjen kepara nyata. Sapa? Raden Kartamarma kadange Anom Nalindring Sna Prabu Duryudana. Ora usah dadak para sata kula ingkang maju napaki kridaning patih naga pertala. Ayo Nata Ngastina Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar. Aja kelakon dosa. Aku ingkang bakal ngudhunake Nalindra Ngastina ora-oraban swaramu. Kemewatku ana gemjiman kuwi wani ndelat persiapan. Ayo tugelen gulune Kartamarma. Kelakon kowe sak pejagong karo Kanjeng Koko Prabu. Kelakon penjangkamu untapke nyawane ing kayanganing Bathara Yama Barat. Thank you.
Waduh, mati ya. Muncul Antocino Gatot Kaca Pontol Jo. Jebul wong cableng. Dasar Purnyoto. Sapa iki? Tepunge Raden Dulmogati. Raden Dulmogati dajal Kepayana to. Keparanyoto, Keparanyoto. Ayo. Wani ngocake negara ngetina wis kandel kulitmu wis atol atas balungmu. Omong ora cetha. Atas balungmu. Urasan dadaku kian bebangal. Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar bedah negara Ngastina. Wah, kemewat kaya regem jimat. Kowe wani ndelat wesi lagi dilas kowe kepala. Rasaku kian omong, ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Aku lek iso ngajal kalau kowe. Nek kulawa pancen kalahan, ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa. Nek kulawa mungsuh wong cablang, ora mungkin Pandhawa kalah. Sak bilangan Kurawa wis kalah. Masa? Iya. Cek alon-alon, cangkemmu klebon kewan akeh banget. Ayo, kowe apa ayo mati dening aku. Panggawa tak ayo iki. Jare sampeyan paring dawuh kali Soto Kurawa. Nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesthekke Kurawa kalah. Ning nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang. Ning nyatane Pati Naga Pertala ampuhe kegira-gira. Nadyan wujude kaya ngoten ning nyatane kula kalah. Mungsuh wong sabrang iki kowe kalah. Pangestunipun kawon. Kusi aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa iki menange mungsuh sapa coba? Pikiran. Kurawa iki menange are mungsuh sapa? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh wong sabrang kalah, mungsuh Panakawan kalah. Kowe coba ta pikiran. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngastina bakale bedah, bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipeksa. Mbok sampeyan jajal mriko. Musuh Naga Pertala ketoke Patih ora kondang ning nyatane digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak, kula tumbak dadane kemencrang, mletik metu genine. Kula semanggaken. Eh, ajar. Kula nggih kawon, Man. Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kendel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten betuk gaman mawon kalah apa meneng gaman. Karto Marmo betuk gaman dicudake dadane Naga Pertala mboten lumomo kok kula kene nggo gaman aneh-aneh ngebot-boti.
kalah dur. Kaya biasane kalah. Perang mungsuh naga peltala. Orang gawa gaman. Gawa gaman ya kalah kato malmo gawa gaman tumbae dijojoke tumbae naga peltala we. Ora apa-apa kok, Man. Napa meneh kula? Kuto gaman malah kabotan saut gamane kepluk kecilah kula malah modal. Kowe kadang noto mongko kundang kalah karo wong sabrang nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Kalah karo wong niku biasa, wong jeneng wong pelang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah? Adan nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun wonten mawon. Berarti kulawa kalah ampuh kalau naga peltala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah ngestina bedhal, mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajung bedhal ya mung coba longo, ulah ya mung coba longo jenenge kula niku mung nunut ngiyup. Nunut ngiyup Koko Prabu Duryudana. Nek Koko Prabu Duryudana kalah kalau naga peltala, kalah kalau napa jenenge latune naga peltala jenenge sapa? Rengganisula. Lah, Lengganisula ya wis berarti takdir. Sudah menentukan nek kulawa kudu bedah dina niki kulawa lunga ngestina dilenggani lenggani jula pun ngoten mawon gawe lepot bangeten le mikil man rumangsaku kok saya suwe saya ada tambah pekok ta kurawang ora ana nutane babar blas sapa sing arep maju. Wantak, wantak. Citraksi. Kawan. Maju, Pak. Mumung suwe. Patih naga pertala saka puser bumi. Guguk, guguk. Guguke sapa? Guguk, guguk arepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Surabrata, jejejaya mrata, Wan. Mamang Sriya. Naga pertala konangan kula-kula jejejer-jer kuandare, Wan. Ya, sing ati-ati, Kawan. Lah kok gede banget. Sasa sapa kowe? Takon karo aku Rengganisura. Rengganis. Renggani. Oh, tak kira Dewi Rengganis. Ku kuwi penyanyi campursari. Ora urusan. Aku Rengganisura. Rengganisura dasar Wuranyata. Mau susu suruh merata, jaya merata, imbang yang podo-podo. Iki Haryo Citraksi. Kakadangi noto Prabu Duryudana kakadangi Taruna. Prabu Soto Kurawa. Dasar kemarinnya lah. Merene arep ngopo. Loh. Ngelabrak kowe. Ngajar kowe. Wani aku sing tak wedeni apamu. Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek-nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sing dadi nyatane. Oh ya kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kowe. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing dorawu bali kabeh. Ana sing arani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Masa? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah.
Kula nek nganti kowe menang, kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming tumumpuk ning kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nene aku kalah. Tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip. Wayang tetep langgeng. Lho, nenek ngono becike aku tak bali wae kalah. Ning sing penting wayang tetep eksis. Yo, pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gegempur negara Ngastina. Yo. Aku tak mulai. Sing hati-hati ya, Jaya Bocah. Wes ditun. Menang mbok kalah. Apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Kula kandhani, Man. Heeh. Mau kula mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Rengganisura. Lho, malah ratune. Ratune? Wujude bubul anu buta sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nenek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh. Gedhe-gedhene ora seneng karo wayang, tur mesti do ngobloke dalange. Dalange pokok, dalange petuk Citraksi kok menang. Iki mboten? Eh. Ha ora. Nek kula kalah, piyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, ora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung tumumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham to? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lha kok mendelik matane? Matamu kuwi. Karo wong tuwa kok matak-matake ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengki menang. Ning mateni rezekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep mayang niku Jayeng Bawono. Ya. Mula-mula ngekei semangat karo Rengganisura. Selamat berjuang. Bunuh semua Kurawa. Lah kowe iki Kurawa apa udu? Lah ya Kurawa. Atane kok ya melu dipateni. Ning sing penting mayang tetep eksis. Wis ora guneman, Cit. Ndak malah suntik aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya, percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong niku didelok apike, Man. Go golek apike aja mung gunggung butuhe dhewe neng. Ning butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesamber mledhek ndase. Nene niku jenenge ndut-ndutake wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah. Nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-teruske karepe dhewe. Kakang Penembahan Duna. Oh, ora terus mikir dewate kula tantangane wong-wong boten bubar. Iki sapa iki? Yen kowe takon karo aku Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura, dasar para nyata. Yen ngono kowe ingkang utus Sang Rupate Naga Pertala, supaya bakal semedya bedah negara Ngastina. Dasar para nyata. Oh, nggugu karepe dhewe. Apa kira-kira wis santos balung wis kulit-kulitmu? Kowe nantang wong-wong Ngastina. Begawan Durna rawuh ning kene arep apa? Wis agoh. Kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing puser bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Rengganisura.
yen ngono kuwi mbelani karo wong Astina. Dasar para nyata. Oh, ladalah Begawan Durna, Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo dunya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik, kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Ning kowe ora iso gundelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora iso gundelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gundelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo dunya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul, nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Apa ya wis pantes pendhita Sukalima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat, nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang, kowe gelem ngegarake buntutmu katon endah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe. Pendhita model piye kowe Begawan Durna? Nalendra Yaksa sapa? Bagon harwaku Prabu Rengganisura. Oh latar. Kowe nata ing puser bumi, dasar para nyata. Aku Nalendra ing puser bumi Prabu Rengganisura. Kowe sapa Prabu Karna? Aduh. Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kalantapan ing panggraitamu, kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondang kalugengrat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu ning papan kene wigatine apa? Mastute marang dawing nating Astina Prabu Duryudana sarta aku ing wis sinambiran makaran minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Sapa ingkang bakal nyamah asmaning Kyai Prabu? Sapa ingkang gedene bakal jongkeng kawibawaning nata ing Ngastina? Ajange menyang dadane Narpati Basukarna. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Rengganisura? Prabu Karna. Sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning Nalendra Ngawangga sithik, aku tak matur karo sampeyan. Sekawit Begawan Durna wis tak lokke. Saiki Nalendra Ngawangga ingkang kudu tak dunungke. Apa kira-kira nggonmu mbelani karo Ratu Ngastina mau wis bener? Apa wis bener tumrap kowe? Bener tumrape wong akeh lan bener tumrape sing gawe urip. Mula gage petu kon nganggo nalar sing ganep. Apa wis pantes Narpati Basukarna kuwi kasetyane iso dituku nganggo derajat pangkat, iso dituku nganggo bondo dunya? Terus saya aku tak takon karo kowe, oleh-olehmu apa? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo Nalendra Ngastina lan ngertiyo Narpati Basukarna. Yen ora karo kowe, pewadiku iki ora bakal tak buka. Nggon kowe wani bakal bedah negara Ngastina sejatine mung kepengin jejegake barang sing bingkong, benerke barang sing luput. Ratu Ngastina kae lungguh dampar ke Prabu Ngastina kuwi kleru. Kuwi salah. Merga Ngastina kuwi dudu darbe ing Nalendra Prabu Duryudana. Nanging sing kagungan para Pandhawa. Niatku bedah negara Ngastina, nglengserke Ratu Ngastina. Iki mengko dianggep becik dening Pandhawa, ya monggo, ora ya ora apa-apa. Ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru. Ya kuwi Nalendra Ngastina ingkang lungguh ke Prabu negara Ngastina. Kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae.
Mula yen kowe ngewangi Ratu Ngastina, aku ora apa-apa Prabu Karna. Yen perlu aku ayun-ayunan ayuda karo kowe, aku ora bakal wegah. Ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngastina iki mau? Tumrap kowe wis bener, tumrap kowe wis bener. Bener tumrap kowe nanging durung karuan, bener tumrap wong akeh. Mergo saking para kawula negara Ngastina kene padha ngarep-arep Ngastina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa 5 ingkang duwe hak kewajiban wutuh tumraping negara Ngastina. Dene kowe yen maju ning pabaratan belani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kowe tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan kebrayan sing bakal jejekake barang sing bener tumraping para Pandhawa. Malah mbok pateni, apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener. Wis bener Narpati Basukarna. Naga Pertala. Mugian dados ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kalih para prajurit negari Ngastina, kula nyumurupi pelajaripun Alindra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepenggeran. Melajar mawi titian duwi panggo geblas manjing wonten ing kono. Wah, ladalah. Jire getih wedi mati. Ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk suaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisra wis tinggal glanggang colong playu mlebu ngalas. Naga Pertala wonten dawuh, yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning Rengganisra. Niki ngestaken dawuh. Sinuwun. Nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisra. Prajurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Pertala kepareng kula cumadeng dawuh. Sengguni. Wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan ana ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngastina menika mboten kepanjingan wahyu ning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedhene pandhita nujung sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabune Ngastina? Nuwun sewu, menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud duwi panggo ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kyai Antisura. Kyai Antisura. Inggih. Wujude gajah. Inggih gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngastina. Suman. Wonten dawuh. Ayo aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kyai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisra, kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina? Menawi mboten kiyat, aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabune Ngastina. Lan aku ora bakal ngangah-angah
ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Ya. Menawi kula mekaten namung kula ndederek, namung kuatos sing manah kula menawi Ki Ayanti Sura menika mangke lajeng badal wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Ki Ayanti Sura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol Barata nglakon Renggani Sura sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Napa perkara? Monggo sinuwun kula dherekaken. Ingkang aran Ki Ayanti Sura. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun Renggani Sura. Badhe sengguni kula wonten dawuh. Para kowe ingkang kulino lawan Ki Ayanti Sura matura marang Gajah Pusaka supaya nyawang kelawan kahanane Renggani Sura. Aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Tan samar pamoring sukma sinungmaya sinungmaya winaya ing ngasepi hong kocap kacarita nalika semanten sigra nyasmitani lawan Ki Ayanti Sura sang Rekyong Patih Harya Sengkuni parandening sak mangke kendel sawetawis Ki Ayanti Sura sigra mulat mas paosaken sang Prabu Renggani Sura dadak sakoleng mangke kumrincing ponang rante obah ponang suku saya banter obah ing suku Ki Ayanti Sura rante dan sendal pedot mancing wono Ki Ayanti Sura kaget Rekyono Patih Harya Sengkuni wau. Sinuwun, yo ora usah dadak kowe matur. Aku wis tanggap karo kahanan iki Ayanti Sura. Jebul tinemune aku ora kanggonan wahyu ning ratu. Lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar. Mula aku sekawit wis ngandhake yen to niatku bakal jejeke barang sing bingkong benerke sing luput. Aku bakal nunggu negara Ngastina sakundure Ki Ayanti Sura Pusaka Ngastina. Sapa ingkang dibeta sarta digendhong dening Ki Ayanti Sura? Ya kuwi ingkang tak anggap ratu gustiku Patih Sengkuni. Nen ngestaken dawuh monggo kula dherekaken manjing telenge kedaton sinuwun. Jagat wasisane ngubathara wayah Bathara jagat penatas ana dawuh apa Kakang Prabu Minangkudu Aswatara sak pejagung nanging ora ana wiya sing ngaturmu kelawan pun Kakang pangandikaning pun Kakang yang kinampa sira yayi kadangku yayi Dewi Penatas maracoba to
matura marang aku apa to sababe dene katon rengu masuryaning Syakti ora kaya adat sabene yen pancen darbe panjaluk matura sira yayi darbe panjaluk apa yen duwe pamutah matura sira yayi darbe pamutah apa pun kakang lawan Syadi kuwi ingkang renggani praja ing marang Gumiwang ya mung pun kakang lan Syadi mongko pun kakang durung kagungan garwa mula ora aneh ora ana ingkang cinaket dening pilengganing pun kakang kejaba mung sira yayi Dewi Penatas batobat kakang minangkudo yayi Dewi piye sejatine aku ora duwe panjaluk apa-apa cernyatane ora kowe ingkang ngayom marang panjenenganing kakang minangkudo wis ora kekurangan samu barang wae apa-apa sarwa kecukupan apa-apa sarwana jeraku kadang nata mestine kaya mengkono nanging kok ora kaya adat sabene pasuryaning Syadi beda beda kelawan ing wis kelakon setemene nggonku menggalih kelawan pasumpenan kakang lho Syadi nyumpena iya pancen mengkono wontene sumena mau iso tak arani wujuding pangimpen ya iso nanging tak arani wujuding sasmitaning dewa ya iso jalaran nalika aku guragapan saka nggonku nendro satemene aku isih krasa lamun sejatine aku ora manjing ngene ngalaming pangimpen kosek to sira yayi nyumpen apa nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata kakang yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan nanging jebul wujuding kanugrahan mau ora wujud wahyu utawa wujud kanugrahan enging tinampa dening para satriya utawa nalindra babar pisan ora nanging kanugrahan mau manjing ana ing telenging utawa ning jiwaning manuk kakang kosek apa mempring ngatasi kanugrahan kok mapan nono ing jiwa ragane manuk kuwi werdine piye mergo nalika semono dawing Jawata cetha tak tampa lamun aku bisa ngupaya ya kuwi ingkang winastan peksi antat wulan peksi kuwi wujuding peksi kadewatan yen to aku bisa mangan jeroaning peksi ing mengkono aku bakal pinardawa kamulyane bakal dadi baboning nalindra ing mbakan matedhake para nalindra nalindra ing Swajawa kakang wiwit dina samengko kuwi tumule atiku ora jenjem atiku ora tentrem gegawangan monggo kok pengin ngupaya menyang endi dununging peksi antat wulan mau kakang Minangkudo Penatas ana dawuh apa ora kowe iki janjane crita apa nyemoni aku batobat panjenengan dangu karo aku bareng aku prasaja kok malah kaya ngono piye sing pangandikane kakang Minangkudo mergo apa ingkang mbok lakoni mau tan prabeda kaya ingkang wis tak tampa sasmitaning dewa aku go nampa sasmitaning Jawata Prabu Minangkudo bakal pinardawa kamulyane nurunake sejaring nalindra yen to aku keduga ngupaya menyang endi dununging peksi antakulan sarta aku dikeparengake ndahar siraing peksi ing mengkono bakal pinardawa kamulyanku lah kok dadi kowe crita babakan peksi antakulan kowe nyemoni aku niatmu pancen kowe etok-etok ora ngerti ning sejatine kowe mung kepengin batang marang gegebenganing penggaling pun kakang batobat aja duka sike to kakang aja duka dhisik sejatine aku pancen kaya mengkono kuwi kakang aku nglakoni lakon kaya sing mbok kendhikake ya mung bedane yen Penatas supaya mangan jeroaning peksi antat wulan yen kakang Minangkudo supaya ndahar siraing peksi antat wulan kuwi beda lho kakang kuwi beda aja mbok padha kowe yen ngono siadran pun kakang wis entuk sasmitaning dewa nyanyi aisane ngobotara wayah tur jagat Penatas kanthi kaya mengkono kanugrahan mau ora bakal kliya tegese ora bakal tiba ana ing manganing wong liya upama pun kakang bisa nggayuh peksi antat wulan pun kakang mung mbutuhake sirahing peksi antat wulan bakal ndak dahar
dadi sarana wahyu kan lindan manjing ana ngangganing pun kakang. Semono uga yen to aku bisa nemokake peksian tatulan. Aku mung kudu mangan jeroaning peksian tatulan kakang. Yen mancen kaya mengkono saiki ngene. Ora usah dadak dipikir sing abot sarta dipetung sing jlimet. Ayo, kowe mlaku wae mengidul parane, aku tak mlaku mengalur parane. Sopo sing entuk peksian tatulan, yen aku ingkang entuk mengko sirahe aku ingkang bakal dahar. Dene jeroane bakal tak paringake marang sira yayi. Semono goyon si Adi ingkang entuk peksian tatulan. Si Adi tak keparingake dahar jeroaning manuk antatulan, sirahe pasrah nang ampun kakang. Batobat, tobat. Banjur budale besok kapan sesuk ngenteni apa dina iki uga ditinggal negoring paranggumi Bang. Monggo kakang tak derekake sewang-sewangan laku yayi penatas. Anak kungger, anak kucah bagus, anak lanangan indito, bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Puja dewa. Lonten paring dhawuh Kanjeng Ibu. Apa dene pujangkara? Lonten paring dhawuh Kanjeng Ibu. Sing ati-ati nggonmu srawung kelawan kanca-kanca sabarakanmu yongger. Mergo ana tetembungan saapik-apike wong lamun kleru nggone manjing pasrawungan sing disrawungi wong ala mesti bakal kelepetan marang alane. Nanging semono uga saalalaning wong yen tanggane milih srawung karo wong becik mesti ora ketang sithik kelepetan kabecikan. Neninggi Kanjeng Ibu, estunipun anggen kula tansah kesah saking padusunan dadapan menika mboten kok nuruti dhateng keremenan pribadi kula lan yayi Pujangkara. Namung estunipun kula necep ngelmunipun pandhita ing Arga Peni ingkang peparep Begawan Padmana Murti. Gurumu Begawan Padmana Murti kasinggihan mekaten necep ngelmu ingkang migunani tumrapipun gesangipun ingkang putra pun puja dewa kelawan yayi Pujangkara lan mugi dadosna ing kawuningan kurna tabri sarta anggen kula tansah mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Panembahan Padmana Murti. Dinten sak mangke kula pinaringan bebingah wujute apa nggir? Wujudipun inggih menika peksi ingkang nami peksi antatwulan. Ngendikanipun Kanjeng Bapa Panembahan Padmana Murti nadyan menika peksi nanging sanes peksi sabaenipun peksi sak mangke sampun kadhawuhan supados ingkang putra pun puja dewa andahar mestakaning peksi saha kadang kula yayi puja Pujangkara menika kadhawuhan supados inggih menika nedha dhateng jeroaning peksi ingkang sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ingkang putra pun puja dewa lan Pujangkara. Kula ingkang saking menika Kanjeng Ibu, anggen kula wangsul wonten ing dusun dadapan menika namung badhe titip peksi ingkang nami peksi antatwulan. Mugi kepareng wahan jagi paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon krana dinten menika kula katimbalan dening Bapa Panembahan Padmana Murti Kanjeng Ibu. Yen to pancen kaya mengkono gandheng kuwi paringane guru mungger. Endi wujuding peksi antatwulan bakal ndak jaga bakal tak lebokake ana ing kurungan. Sarta aja nganti ana ingkang weruh wujuding peksi antatwulan yen to pancen kuwi dadi sarana tumuruning kanugrahan tumrap sira atmajaku sakloron. Kula aturi nampi budhe dasiyem. Piye? Piye, Gal? Kula aturi nderek njagi peksi antatwulan. Wis aja kuwatir nek mung perkara manuk wingko pasrahno karo aku.
Aku nek mingkon jaga manuk wae pintere ora jamak-jamak, engko tak brangusi. Ndak galake ora jamak. Inggih. Nah ingatan monggo peksi antar kulan kulaturi nampi kulon nyuwun pamit bidal dateng pertapan Argo Peni Surti ting hati-hati yo kulup ojo nganti kaya bocah cilik. Inggih Kanjeng Ibu. Pasang Kalimantabe tinebina iki lodune menawi mboten klintu nitik busananipun menika satunggiling priyagung ingkang mlebet wonten ing wisma kula wonten ing sudung kula dusun Dadapan iki sapa menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula penemban Sambega Mban Sambega asinggian mekaten. Sing buri kula Mbak Yune dasiem nami kula. Sing gedhe lemu kula Dalijo. Kok lanang to? Semen sae duwe-duwe. Ya wis. Ngayal kowe kandhane ora. Kowe ya adine iki kasinggihan mekaten. Eh lah ta. Lah kok sik Sambega wonten dawuh panjenengan sinten ditepungake ora usah kaget. Aku pancen priyagung Nalindra Muda saka negaring Paranggumiwang jejuluk Prabu Minangkudo. Aduh sinuwun. Ing atasipun Nalindra kok kersa manjing utawi lenggah wonten ing sudung kula. Wis ora usah dadak kowe werna-werna. Anggep bae aku dayoh lumrah ana ing bali wismamu. Nanging panjenengan Nalindra ora apa-apa, ora apa-apa. Kenge menapa paduka kersa rawuh wonten ing sudung kula mongko tepang inggih derek. Sambega wonten dawuh. Nggon ku wani mlebu ning bali wismamu iki merga aku kok kaya seneng nyawangi ngon-ngon sing tok papanake ning pepungkuran. Wujuding manuk ocehe ora, selama ing manuk oceh-ocehan. Nanging banget endah yen to dirungokake, aku tak takon kae manuke sapa. Menika manukipun anak kula pun puja dewa. Lho, dudu manuke bojomu to? Aneh. Manuke bojonipun Sambega menika sampun KO. Lho. Tegese sampun pejah. Lho, kok mati? Inggih sampun pecah sampun mboten wonten adhi kula Sambega menika randha. Wo! Randha to? Nggih. Ati-ati lho, Dik. Randha enom ki godane akeh. Nek nganti kowe mengko kuwi engko kepilut karo iki ya ratu ya enom ya bagus mongko Nalendra. Mula kudu sik tetep takut-takut atine. Ojo nganti goyah. Lah iya. Nek nganti goyah ngrekoso Sambega. Ku wonten paring dawuh, kowe tak kandhani ya, iki jujur saka atiku, ora tak gawe-gawe. Kowe kena percaya kena ora. Apa to sababe nganti tekan semene aku kuwi ora nglakoni palakrama mergo wong wadon sak negaraku kuwi ora ana sing nuju prana ning atine Minangkudo. Ning elok, elok jebul. Bener ngendikaning para kaki-kaki, bener ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi uruping jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dituku, tresna kuwi ora iso dikarepake, tresna kuwi tekane dadakan. Contone
Bareng aku tekan sudungmu iki, tekan omahmu iki, aku nyawang karo kowe. Lah kok ana rasa seneng ning atiku? Ana rasa jenak yen aku sak pejagung karo kowe. Apa iki ingkang diarani tukuling rasa tresna ya ngono apa piye? Ngati-ati. Aku wis tertipu dua kali. Karo wong lanang kaya ning ngandake tresna karo aku bareng wis jeru. Terus ditinggal. Mula kudu ngati-ati lho, Cik. Iya, Mbak, iya. Sing tetek tangguh tanggon. Menapa sampun paduka ngendikaken menika menapa saestu? Sambiko, wonten maring ngadhawuh ratu kuwi nek ngendika ora wola-wali. Ratu ki nek ngendika kaya Wikresna temameng dlancang seta, ora kena lumebek. Mula apa sing tak ngendikake iki pancen kepara nyata. Kuwi lahir saka jroning atiku sing jero. Inggih. Piye? Aku ora gagas kowe iku wis dadi randha utawa kowe iki isih kenya, isih prawan, aku ora mikir. Wong sing jeneng tresna kuwi ora nyawang. Kowe kuwi randha apa ora? Ora tak sawang sing baku tresna kuwi gegarane siji seneng, loro kenceng ing ati. Kuwi tumrap aku wis minangka dadi patokan sing kuku bagung ngene wong bakal mbangun bebrayan. Inggih. Mula saiki sadurunge kedawa-dawa ngrembug babakan peksi antat wulan mau, aku tak talen karo kowe, upama kowe tak pek bojo kowe gelem ora? Piye, Mbak Yu? Aja. Aja wis ta. Tulung tawakno wae aku. Sampeyan dadi yo rujah raja ini Mbak Yumu aja kowe ning sing dikersake kula Mbak Yu. Ya wis ngono aku ngandan-ngandanane ngaya dasyem lawanten dawa. Coba kowe saiki metu njaba kono. Nggih. Iki ana dhuwit 500.000 golek noses. Oh nggih nggih. Filter napa kretek? Nek nom-noman kaya aku kira ya sing ana gabuse. Oh arak ngaten. Mangkaton ning negara Pancawati. Oh. Aduh tenan iki. Dadak numpak kapal. Dadi Jo. Mboten dawuh. Tukokno apa jenenge kuwi? Daharan sing cilik-cilikan ya. Nggih, yes, to agendam. Iki ana dhuwit 700. Lah ra kater. Ujuane sisan, sisan. Teh. Manis lho. Manis. Kenthel. Kenthel. Tuku aku kuwi ora seneng teh yen ora gawean negara ing Ngalengka diraja iki wis. Ben tekan kono klethak buta. Wis ben. Kersanipun kados pundi? Piye? Gandeng Mbak Yu kula kekalih sampun mboten wonten. Kula badhe matur nanging mboten wonten ing mriki. Nendi? Ngono bakal matur ayo. Tak turuti karepamu. Sambego, monggo sinuwun. Jomu le mati wis pirang taun to? Sampun wonten gangsal warsa. Wo memper. Memper. Ya wis memper nek 5 taun wis memper lah. Kowe iki kok olahmu iki lho. Inggih nyuwun pangapunten sinuwun wis. Aku wis percaya marang katresnanmu. Mulai panjenengan sampun pitados ya mung aku njaluk bukti siji meneh. Buktinipun menopo
Sambiko, niatku ora kok kepengin blengket marang atimu dadi siji kelawan rasaku men ketekan penjangkaku ora. Nanging mbok menawa wis dadi kepercayane Hyang Mahanasa, kowe dadi jodho dhaupe ing Minangkudu. Tak lakoni najan aku kudu duwe bojo randha ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning aku njaluk kasetyaning atimu. Kowe kira-kira setya karo aku apa ora? Dumugi ning delan mangke kula mboten saged pisah kalian panjenengan. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucapmu, aku njaluk manuk antat mulan kelanganane anakmu Pujadewa lan Pujangkara kae blen. Tumuli olan, olan manut kelawan apa kang dadi krenteking ciptamu wigatine sirahing peksi antat mulan kae aku yang bakal dahar Mban Sambeko. Atus pun janjian kula badhe nglampahi jer menika kelangananipun anak kula lan sampun wanti-wanti. Peksi menika mboten kenging dipun menapak-menapak akan lan mboten kenging dipun suwun dateng sinten-sinten kosek to. Wong sing njaluk aku kok. Wong aku kira calon bapakne anak-anakmu to ya arep anak-anakmu wis gedhe kae sesuk nek kowe rabi karo aku ra mesthine anak-anakmu tok tepungke karo aku. Lan aku diaku karo bapakne. Aku diaku bapakne anak-anakmu. Lan anak-anakmu bakal tak tresnani lahir tekaning batinku kaya dene anakku dhewe, kaya tetes sing banyuku dhewe. Inggih. Sago ya. Mangke menawi anak kula tumunten gelo. Manahipun lajeng gelo kalian kula ora, mengko aku sing bakal ngeneng-nengi penangisi anak-anakmu. Menawi tetelo mekaten kula ngestokaken dawuh, mengko apa akokake yen to manuke mabur sarta ucul saka kurungan ora wis rampung to. Inggih. Ngestokaken dawuh. Tenan ya Sambiko. Inggih. Lajeng paduka sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Supaya saya tumanjem tumibaning kanugrahan ana ing rasaku sarta ana ing lahir batinku mengko aku nyuwun pamit aku tak siram jamas Dewasraya pitung sendang kinarya sesuci lahir batinku peksi antat mulan kae mbok olah ingkang enak mengko sak kondurku saka nglakoni sesuci siram jamas tak dare sirahing peksi antat mulan bubar kuwi mengko kowe tak boyo ning negara Paranggumewang. Sa anakmu tak muktekake ngawi bawa Nyokrawati ana negaraku. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Aja lali lho, manuke diolah. Inggih, ngestaken dawuh. Oh, Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Atma Jakungger Pujadewa wonten pangendika ing adawuh Bapa Wremban apa dene Pujangkara inggih wonten timbalan Bapa Wremban Kakang Semar Nala Gareng Petruk apa dene Bagong wonten dawuh Wremban nggih wonten dawuh Wremban nggih wonten dawuh Wremban wonten pangendika ing adawuh Wremban Atmajaku sakaroni maroto gage midanget tuh ingkang dadi dawing wong atuamu ing ngargo peni ya begawan Padmono Murti mulai ingkang sekawit siro ndak dawi supaya mboyong kelawan peksian tatwulan lan ndak dawi supaya ngerkso kelawan peksian tatwulan mau sayek tine pun bopo ingkang dadi lantaran tuh medak ing kanugrahan lumantar peksian tatwulan ingkang pranyata kuwi buron utawa beribran ing kemapan ana ing kayewangan lan sumurupa Pujadewa apa dene Pujangkara sira ndak paringi wujuding peksi antat wulan mau sayektine amung sira sakloron ingkang pantes nampa kanugrahaning dewa ya kuwi wahyu ning kanalindran ing kemapan ana ing peksi antat wulan. Mula wektu dina iki sira ndak timbali swana ning ngarga peni ya pertapan kene mung bakal pun bapa dawuh supaya sira enggal bali marang ing dusun dadapan
peksian tatwulan ingkang endah kae mau tumuli sembelen sawise mbok sembelih tumuli olah nanut marang rasamu sarta pekarmamu pujo dewa sawise mbok olah anut marang kekarepaning rasamu tumuli siraing peksi mau siro ingkang kedugo dahar atmajaku pujo dewa kang mangkono dadi jalaran ya kuwi wahyu kanalindan bakal manjing angganing atmajaku siswa ingkang dak tresnani ya kuwi sira kula pujo dewa nggir mekaten bupa Pramban ya mula aja nganti kedhisikan dinding pawongan ingkang weruh lan ngerti lawan peksian tatwulan mara sira pun bapa tundung saka pertapan kebat baliyo marang dusun dadapan matur kelawan ibumu ya kuwi mban sambiga nggon kita bakal ngolah kelawan peksi mau prasta dha paduka nahi telu mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng dusun dadapan semantun ugi kula ingkang putra pun pujangkara nyuwun pamit bapa Pramban Kakang Semar anak-anakku sakloro niki awat-awatana ya Kakang Nayantaka inggih ngestaken dawuh Pramban Semare koten prayatna smurires sidang sekaring bawono langgeng ii lah kok dadi sapung rat majaku sakloron pujo diluan pujangkoro kaya melang-melang rasaku ninggal jejabang ning tepi ning balumbang apa ya bakal ana lakon ingkang nyandung nyrimpet kelawan laku ning anakku sakloron ya to nggir pun bapa ora bakal negakake bakal tak memanuki lakumu prapteng ngoneng dusun dadapan mbok menawa napa-apa ubayane aja nganti bali jani begawan Padmono Murti aja sok gampang kegodha karo piyayi kakung arepa kuwi Nalendra ijik enom ning nek kowe kepilut ora ta terus saiki kelangenane anakmu tok sembelih terus tok olah wujud gule kaya ngono kae tok simpen iki jane karepe apa bareng kowe tak takoni kersaning Sang Prabu Minangkudha tegese kowe ngorbanke kelangenane anakmu nuruti karo senenge atimu dhewe kowe iki
Ngerti ya kaya ngono aku dikongkon tuku rokok ning Pancawati mau ora mangkat. Adohe ora jamak jebul kono warunge tutup kabeh. Ora kelingane hari besar. Hari besar iki hari apa? Ayo mpo ning butuhe kono iki tutup kabeh kok ya. Iya ya, Mak. Jebul ming dilimpekke arep glembuk karo adiku wadon Mban Sambega. Piye ngonek nganti anak-anak muda teko takon kelanganane manuk antar wulan aku kono ngomong apa? Nek ora wani nutuh karo mbokne nutuh rombok dene. Terus aku dikon ngomong piye coba? Mbak Yu, piye? Kowe ora usah bingung. Yen mengko pujo dewa lan pujangkara tekan ngomah. Wis bali saka pertapan Argo Peni. Kowe ora usah dadak bingung rasamu. Mengko yen takon manuke menyang endi, peksi antat wulan kok ora ana kanduwa yen to peksi antat wulan ucul saka kurungane ya Mbak Yu. Mangkane anakmu do gelo do nangis piye? Mengko aku sing tanggung jawab Mbak Yu. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lap aton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Katren Joswaning pujadya pujangkara kagiyat nggih Mban Sambega Andula Wekasan. Manudya ayutama ngambal arum. Kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe. Risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayek Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya pujo dewa pujangkara ndak tampa pangastinipun ibu tampanono. Kakang Semar ndak tampa Petruk ya ndak tampa. Nggih. Piye ngger dawing. Wong atuamu Begawan Padmana Murti apa ya wis mbok tampa kang dadi dawuh pengendikan. Nembe kemawon sowan dhateng Kanjeng Bopo menembantu muli kula kadhawuhan wangsul dhateng duka ndadapan ingkang wigatos mastuti dawuhipun Kanjeng Bopo Penemban Padmana Murti. Dawing Penemban Padmana Murti peksiantat wulan dinten sak mangke kula suwun Kanjeng Ibu lire bakal mbok jaluk. Nyatanipun peksiantat wulan menika panjalmaning kanugrahan ingkang sak mangke dipun dawuh dening Bapa Penemban Padmana Murti kinenan nyembelih sasampun menika badhe kula ulah manut dhateng pekaremanipun ingkang putra pun pujo dewa krana menawi kula saged anedha peksiantat wulan menika sak mangke badhe kadunungan kanugrahaning dewa Kanjeng Ibu. Upama aku mbok dakwa luput pancen lupute ibumu.
berdasari yora mokal ngatasi wanita kok mbok dok-dok jalu isu poyon joko wujuting manuk sumuru poyo pujo dewa takonom budemu utawa mbokmu gede ingkang tak pasrai supoyon joko lan peksiantan wulan peksiantan wulan dino samengkau ucul soko kurungan mbuh menyangendi papan dunung nginggir Kanjeng Ibu. Oh adikku di adikku pujangkur kaya ngopo dukani Kanjeng Bopo Premban Padmamurti yento ngawruhi penjenengane periksa yento peksiantat wulan ucul soko kurungan adikku di kepiye aduh kakang mas kula mboten saged matur tinimbangane Bopo Premban utuh marang pujo dewa lan aku nampa duka saka Bapa Premban Padmamurti ujangkur ayo digoleki nganti sak ketemune kadi gocah bagus. Oh wis ora usah tok tangisi wong wis tok niati kok kowe ngorbanke puja dewa karo pujangkara ming tok nggo nuruti karo kesenengan pribadimu. Pripun to Gusti Ayu? Lah kok dadi sampeyan mboten teliti anggenipun kula wentah dateng peksiantat wulan. Kang Semar ora sah kakean gunung tanpa guna. Momongamu pujo diulan pujangkara kae turna aja nganti kesluruh dalan sing kleru Kakang Semar. Enggeh. Ngestake dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati Kakang Naya Saka. Petro kok mboten tindak. Ngene ujane arep jujur ning kok isin, mboten saisin. Kowe tajeng goro-goro wae ujane weteng kula lara. Mergane kula niku saking omah dereng sarapan. Padha karo aku urung ping 3. Lho. Aku urung ping 3 iki piye ora? Iki mbok iki kaya kepengin diisi. Kula tak nderekke Kang Putra ning kula tak nyuwun sangu ya nggih Gusti Ayu. Ono kawan Petruk sak cukupe njupuk ana ing mburi kono. Gareng karo bapakmu ya diwungkuske sisan gone anakku ora bali suwe. Oh nggih. Ya, Gong. Oke. Gong, Gong, ora malak, ora malak. Iki mung kari setengah cething iki dienggo wong papat. Oh, wis. Lawe. Ayo iki. Iki dengkulmu iki banyu asa-asaan kok. Kaya jangan nih. Jangan, jangan ora. Ngawur. Anget ya, Truk? Anget karang. Banyune dhuwur iki kena crengenge dadi anget. Edo golek lawuh ning lemari kono ya. Yo. Ora ketang tempe-tempe, po tahu-tahu. Tahu ro bapak mboten wis moh. Ora guru-guru kok bedhekan ora. Karo nggo nganu lho, Truk, karo nggo nyelamur. Moh, senane ora wis tahu ya tahu tempe ya tempe no. Wis aku entuk tempe. Ki garang ki gak iki wae apa, Truk? Ceker wis dikrokoti ngono kok. Ora apa-apa, garang ki seneng balungan kok. Ya sak karepmu tak. Ya iki. Semar dirawi lombok wae ya, Truk. Heeh. Truk. Kok ditutupi rapet ki apa iki? Ah dibuka ora apa-apa. Engko seneni. Ora. Udus. Truk. Iwak pitik. Wapite kok semene cilike. Gemak apa ya? Sajake. Pengane mene colong wae apa, Truk? Ya plastik ki apa-apa. Waduh, plastike bolong ya, Truk. Ah, dibone lemah to kowe iki ngawur kok matamu iki gedene ora weruh. Matamu. Ah, malah unek-unekke. Iki plastik bolong, plastik wedak kaos kaki kok dienggo. Ambune enak ora. Aku ora doyan tak pangane. Oh, iki senengane nekat kok.
Ya, ya mangga aja. Ya ya. Ya aja nganti kunangan lho, Gong. Tetes-tetes duduwe. Wis menawa tak tak anu tak dilatane. Ya. Matur Mbok Rondo Sambiko njaluk pamit wis diparingi maem. Heeh, ya ya matur. Ya, ya ayo. Nganggo iringan ora sah. Ming batur kok nganggo iringan. Sampun paripurna kula nyuwun pamit. Pamit. Pamit Gusti. Iya ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pun nggih tak nderekke Kang Putra kok ndak malah saya adoh. Iya sing hati-hati banget. Aturaken bekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa katingal sumunar cahyanipun sasampunipun siram jamas Dewasraya pancen bener mengkono kepareng paduka aku dawuh karo kowe tak kon ngolah wujuding peksi antat wulan Sambiga mara coba aturna ning arepku bakal tak dahar peksi antat wulan kaya nalika wis tau tate tak ngendikake lan sira Yayi Mban Sambiga nyuwun pamit badhe kula pendhet pecekan tat wulan sinuwun ya sing ati-ati. Jupuk olaning peksyantat pulang kok malah ngelumpruk kowe gondeli kampu yang pun kakangin yang apa? Sambiga tiwasan sinuwun olan peksi ingkang sampun kulo papanaken kulo singitaken montering sak lebeting papan ical sinuwun dulu ilang piye? Ical mboten wonten ingkang papan enggen kulo olah-olah kula wau kula sampun kula wadahi kanthi sae badhe kula aturaken dhateng jengandika nyatanipun ilang sinuwun. Oh lah dalah piye kok ilang ki piye? Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung ing apa jauhno kulon derek kulo sampun buti doyo seksinipun mbak yu kulo kekalih ya aku percaya neng mesti neng sing nyolong peksi antat wulan dek kaya mau aku nyawang kelurah Bagong ki katok e kebus mongko ora klebus banyu kok kaya kuning-kuning kaya bumbu gule. Mengko gek dicolong ki Lurah Bagong sing katoke dienggo gembol bentoyong kae mau ketok banget lah dalah candak malinge Pak. Bagong kuwi sapa? Agung menika pono kawanipun anak kula pujo diwulan pujangkara mesti wae kurang primpen gonmu nyingetake peksi antat wulan Sambiga kowe ora bakal tak tinggal kaya janjiku kowe bakal ndak mengku garwa ning luwe dhisik kudu ngoyak anakmu pujo diwulan pujangkara aja nganti adoh playune manjinga kalbi kaya tak kanthi ngoyak anakmu pujo diwulan pujangkara Sambiga Thank you.
Nareka Den Prayetna Sumariris Titiyani Kandaya Nitrisanya Purnama Sasi. Sing sabar, mboten sah nangis. Ujaring para sepuh sami ngendikaken nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal cepak. Mbok menawa niki dadi pacobaning dewa sampe rajengipun kedunungan wahyu kanalindan lumantar peksi antat wulan. Kakang Semar nggonku bakal ngupaya menyang ngendi? Ya ngabure wae ya ora weruh kok sampean niku. Kula dhewe ya bingung, Den. Mangkene ndara kendel. Kang ibu sajake goroh. Goroh piye Petruk kuwi aja ngawuh gawar ngawur. Kuwi aja ndak po ibuku ngendika goroh. Nggih. Mergi sarang kula mlebet wonten ing pawon. Bagong nemokke olahan manuk sing dipun dibumbu gule. Niki napa? Ning pon kula cuwil cekere. Bagong wong edan ora mung cakare kok ora apa kaya sedep kula serotok ngono kato daginge kempuken leng ora iya apa pancen bener Petro adi presani nek mbok menawa bener barang moro coba tak presanane apa bener peksi antat wulan Petro nggih dibuka niku tutupe angel ra jamak-jamak toklim ya Gong heeh tutup kok dadak toklim ki apa Altedol. Di rada nyengko, Den. Iya, Petro tak bersanani apa manuk peksian tadi. Yayi Pujadewa wonten dawuh Kakang Mas. Bener, Kanjeng Ibu teko kaya mengkono. Mentala Dura lawan aku, lawan sira Yayi. Iki wujuding peksi antat wulan. Lah pancen malah wis kepasang yogya katujuwe nginu. Nginu kebumen. Hura. Semar nendang mlengse wae mempeng. Didahar mawon, Ndara. Mengke ndak malah selak wonten sing ngarepake peksi antat wulan. Kakang Semar. Sirahe manuk bakal ndak dahar. Jeroane tak pasrahke marang Yayi Pujadewa. Kepareng kula nampi nanggung mboten sak menika anggen kula nedha wujuding jeroan peksi ndak semanggake lawan sira Yayi Pujadewa. Ujangkara kula wonten dawuh bareng pun kakang mangan siraing manuk antat wulan krasa salit mbok prisake lho kowe krungune apa krasa sakit salit li liya tenjang sisan ora tak kira kiye gigi dengkulmu ora aku ngelak Petruk Gong golek banyu yo Kakang Semar aku ngelak. Nggih. Bagong iki kaline bening. Heeh, Pak. Ya ciduke kene. Golek godhong lumbu. Hah, godhong lumbu. Sing ora iso mbrebes banyune. Heeh. Nang kono goleke dhuwur kono. Iya, iya. Tak antani kene ndak kaline dinggoni wong. Iya, iya, iya. Kali kok dinggoni wong iki piye, Pak? Nyo. Sewa. Neng kono sik. Wadut. Loh, bandemi ta. Wong tuwa ora ngajar ora. Arep dinggo ngunjuk kok banyu sendang masa ndara banyu kali. Kakang Mas kula ing mbadhe ngupaya toya. Supados kinarya jambi salit Kakang Mas Pujadewa. Iya, sing ati-ati.
yuto laruto saking kudo sang koro kolo yanamoto so sang seri kocap kacarito kendel sang pujo tiwaliwus nyondahar sirahing beksi antat bulan kocap lampain gajahan disuruh nyumurupi sang pujo tiwa tanggap bila menikah yang kedudungan wahyu yang kanalin dan cinandak mawi terali dan unggahki wonten yang gigir binik tom lajar sang pujo tiwa wau. Kurang ngerti pono kawan Petruk lah kok mau rak lenggah nengge nengge. Tadi kisah lo sing juga lenggah nih. Temu dia. Gule ono Petruk. Gus. Turu pujo tiwo. Halo. Turu pujo tiwo. Bagung bendara Murano. Siapa? Pujo tiwo kakang Mas Pujo tiwo. Weluk. Gus. Gus ngompo Bagong lha niki wah Pujo Dewa kok irunge kok sosis kaya ngapa itu ndadak ning kono ora rene lho tak tunjuk lho padha aku mau to nang kali truk nggo rabuk jenis-jenis iki kenal Pak Truk mboten nonton nih. Loh, Gong, kok ana jarik disuwek-suwek? Wah, iso ana, Kak. Coba kono ana. Lho, iki ana. Wah, kae ya ana, Kak. Lho, sik kene kok putih. Wah, suwekan. Asem e. Kaya apa-apa. Jiji ora. Petro dalem. Yen ngono ana wong kang boyong kan kakang Mas Pujo Dewa. Lah nggih, lah niki sing ngroko nyuweki sinjange jarike diurutke niki paring sami to karo sampean kene nututi ndoro. Tak tututane pono kawan Petro. Dari jagat ngupaya wujuding peksian tak pulang lah kono wujuding bocah bagus saka Karang Pradesan ora pangen gembol wujuding peksian tak pulang wis diolah katon saka kene yang tak jalo saka diwenehake patoban sing gedhe pangapura tibani jemparing legane atiku kowe. Tulup ya ini ngenangi bendaraku. Eh pun den ora popo
Kakang Semar yoming rada kaget. Pun mboten sadi gagas. Nek sampean gagas sing werna-werna ndak malah mboten kanten-kantenan kengroko dibujong terus. Iya, Kakang Semar. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok kumaludok kundur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arso nglebur piyati sengguni kulawan tendawo wis ana pirang dino negara Ngastina kumplang ora ana nalindrane nanging wis dadi tekating Renggani Sura. Aku ra duwe niat kepengin lungguh dampar ke Prabon Ngastina. Mung jejegake kelawan negara Ngastina iki supaya ana ingkang bener-bener kuat lungguh dampar ke Prabon Ngastina. Inggih. Lajeng badhe pinten dinten malih anggripun nenggo dhateng pusaka Ngastina Kyaien Tisura. Ora sah dadak samar. Saka petu ngaku ora suwe meneh mesti ana pawongan ingkang kuat lungguh dampar ke Prabon Ngastina ingkang diboyong dening Kyai Antisura Naga Pertala. Nyandang coro karang pradesan kowe wong saka desa digendong dening Kyai Antisura dilungguhake ana ing dampar nyuwun pangapunten nami kula Pujo Dewa saking dusun Dadapan atmajanipun Mbok Rondo Sambiga nadyan kowe wong desa nadyan kowe anak rondo neng kowe ketun kuat nglungguh dampar ke Prabu ning Ngastina nyata panjenengan sesembahan kula Raden. Suki sengguna sengguni iki nanti ya truk Ngastina ngono kok wo iya lho aku ndara pujang karo kok lenggah dampar ke Prabu Negara Ngastina Bagong aku dhewe ora ngerti sinuwun nami kula pun Renggani Sura menika patih kula patih Naga Pertala dinten sak mangke kula ingkang badhe ngakoni jendran ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina sejuluk Prabu Pujo Dewa sarta niki kadangku Yayi Pujangkara inggih monggo anginipun badhe paring dawuh. Weh la iki gong ana candisa dadi ratu ya iki. Ah ya karena rejeki ya terus. Heeh. Ning apike sing arep dhewe iku minggat iku. Hah? Sing arep dhewe iku minggat.
Kiwisoy. Siapa jenengmu? Rengganis? Renggadisuro. Tratapan. Atiku tratap. Ora sok werna-werna to, Gong. Tak lapor kenang Pultades. Pultades ki ngendi? Omongane omongane. Iki kon gabung karo rombongane, aja nang kene. Sengguni. Lah wonten dawuh tak luari. Golek ana ratu Ngastina kana, aja mapan ana ing kene. Ora dikarepake karo perjurite sinuwun Prabu Pujadewa. Iya. Yen to pancen kaya mangkono. Sinuwun Rengganisura paduka sampun nyebat kula sinuwun. Namung kula menika andhanipun sinuwun Prabu Pujadewa. Biyo arakno mring sagung para nayaka punggawa Ngastina. Ingsun ingkang madhek Nalindra negara Ngastina. Jejuluk Prabu Pujadewa. Inggih, ngestaken dawuh. Eh, lah Pujadewa lan kowe pujangga. Lah kok dadi wis gedangkrang sila tumpang ning negara Ngastina. Iki sapa? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ngerti ya, aku bapakmu. Ingkang mengku garwa kelawan ibumu Mban Sambiga Nalindring. Parang gumewang Prabu Minangkudha. Prabu Minangkudha wigatimu. Kowe nalika semana utusan karo ponakawanmu nyolong manuk antakulan ing wis diolah dening ibumu Mban Sambiga, ayo tak jaluk. Ayo tak jaluk. Ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Kowe meneke apa ora? Nek ora, kowe ora tak anggap anak. Nek meneke kowe tak anggap anak. Yen kowe ora menehake, luwe-luwe kowe wani karo wong tuamu. Apa njaluk tak pulosoro dene wong tuamu Minangkudha? Gaglak limpahmu, ha? Dadi ratu tenan. Heeh. Do setya bekti. Renggane sira gya-gya kelimpah. Iki ora wangun ngene, Gong. Ora dadak werna-werna to. Ora usah dadak melu-melu Bagong mengko ngerti ana babaring nelakon. Nggih. Yo, do nonton sing do glut ayo, Gong, yo. Yo. Kita wangune nayakaning Pujadewa iki dasar para nyata. Sapa kowe? Nalindring puser bumi Prabu Rengganisura. Minangkudha aja wani ngancam karo ratu Gustiku. Ayo, langkaono kuandaning Rengganisura mati dening aku. Tapi tandangmu nyokot gulu upama dudu aku wis pedhot mestaka karo awake Prabu Minangkudha clorong pusakaku ora jengkelangku andamu aja duntang nata Prabu Minangkudha balak. Ha!
kemlorot pusakaning Sanata Prabu Minangkudu. Nalika semanten Noyanaya Baskara titimangsa kenging dadaning Prabu Rengganisura butul Pating Walikat kenging dadaning Patih Naga Pratala butul Pating Walikat parandene kendang kapracondang konta nganti mlebet wonten kedhaton negari Ngastina Sang Rengganisura. Tuane Puja Dewa Pujangkara. Aku Begawan Padmana Murti. Ayo, aja ngamuk karo anakku. Loh, aku ki bapakne kualon, aja ngaku aku. Kowe arep ngrebut manuk antat wulan tandingana kridaning Padmana mati dening aku kowe sing mati. Oh rame Begawan Padmana Murti Noto Prabu Minangkudu Noyanaya Baskara titimangsa telas tulising biagung kekalih babar sadining wujud Sang Noto Prabu Minangkudu babar Raden Arjuna mban sambiga mapan kalpika badar Sang Wara Sembadra Begawan Padmana Murti Bagar Noto Antarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo amuk. Sembadra karo Janaka. Kakang Prabu iya. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Ora lah kok dadi Sembadra dadi randha barang ki ngopo? Goleki karo Kanjeng Paron. Lho, lunga nendi? Lunga sing dijak mung para Sri Kandi. Aku ora tau dijak. Sri Kandi ra tau rewel. Ngejak kowe rewel terus. Rewel iki mergo tresno. Nek ora tresno aku ora rewel. Wis. Ora san dadak werna-werna. Awase iki mau padha ngupaya wahyu kanalindran. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu Arjuna wonten dhawuh. Ingkang menang nurunake Nalindra lan kepanjenengan wahyu ning Nalindra kuwi mung anakmu. Anak kula. Iya. Sinten? Lah saiki lagi ning negara Ngastina. Menapa menika anak kula? Lah kowe iki dadi ratu kok ora awas paningale. Anakmu diayomi karo makne gedhe. Sinten? Rengganisura mau. Kula dawahi pusaka. Mestine wis babar wujute. Wonten pundi? Engko rak tekan kene aja kuwatir. Kakang Masing yang dados yaksa. Yo. Unlorjo dipundhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kedah ndherekaken Kanjeng Rama Jodipati. Nggih. Kakang Mas nyatanipun ingkang rayi ngupaya wanyu parandene meleset. Mboten ingkang rayi ingkang nampi nanging atmaja paduka. Ya wis ben. Wah, kowe kudu trima, ora usah dadak werna-werna.
Inggih kula nampi batobat, tobat. Kula nyang sowan wae Prabu, kula nyang sowan. Lha iki sapa kok nyebut aku Koko Prabu? Batobat meneng anu kok mboten awas Pak ningalipun. Kula nyang rayi pun Wara Sri Kandi. Lah rak tenan to Sri Kandi to. Kok nggawa buntelan blonjo wae piye mboten? Mboten Prabu menika jeroanipun peksian takwulan. Pancen jeroane pancen Sembodra ingkang kudu nampa. Inggih, mila kula aturaken dhateng Kakang, Mbok. Wah. Kabeh wis katon padhang durung. Kok durung? Ayo ning negara Ngastina kana, Werkudara. Wah, Arjuna, monggo kula dherekake kok Prabu. Joko menika sinten? Aku ora iso omong karo kowe to Werjanaka. Yen anakmu Abimanyu saiki lungo dampar ke Prabu Ngastina. Nanging wujudipun sanes kados Atmaja kula pun Abimanyu. Abimanyu mara ganti busana nggir kula wis cukup semene nggonmu sesingon wong karang pradesan jeneng Puja Dewa lan Pujangkara Abimanyu. Prabu, sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Mungkin Arya Pratandha lamun sira kulub ingkang besok kawasa lan kuwat lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Inggih. Upama ta mleset Abimanyu ingkang nggah dampar, ya turasmu ingkang bakal bisa lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ning sak ora-orane ora ketang ngomong tulung kedheping paningal, ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Abimanyu wis tau tate lenggah dampar, tegese Abimanyu wis tau tate dadi ratu ning Ngastina. Abimanyu Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget. Koko Prabu, kula aturi ngunduraken negari menika dhateng kula menawa panjenengan boten mesaken dhateng jasad kula. Menawa panjenengan boten saken dhateng kula lan sakadang kadean Kurawa. Abimanyu wonten dawuh. Wis tutup. Inggih sampun ya wis mudhun saka dampar. Balekno. Negara iki marang panguwasaning Yayi Kurupati mengko sira kulub Atmajaku Tanjungana mundhak miradati kodrating Jawata. Tegesipun yen Ngastina Bali ana panguwasaning para Pandhawa, sira kulub pengin dadi ratu, Bratayuda ora dadi lho Abimanyu. Hari usang uni, cegat dalan pateni kabeh.
madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaing bukir marbak bangso merat kena soroting surya mekolan gunung gunung lah pun paripurna pun ngantos dumugi enjing yo nadyan kula rumaosi kathah kalepatan kula rumaosi kalah kekirangan nanging inaminipun tiyang menika dipun wenangaken budidaya mugi-mugi sedaya kula ing ngaturaken menika saged manani penggalipun para lenggah upamiya dereng kula sakonco nyuwun gunging samudra pangaksami yo Semar. Mugi-mugi langgeng pinangantes dumugi kaken-kaken ninen-ninen pinanganten dumugi puputing yuswa tansah sih nyisinian yo atut runtut dumugi telasing yuswa mbinjang yo Semar purnaning gati suro sudra jayaning kang ratso braso tapi lah darmastuti rahayung samyakarya rahayung samyo pinanggih ndara